perkara ning ngersane Allah. Bismillah. Cuma tawakal kuwi cara saiki gampane aplikasine atau cak-cakane kuwi butuhke beberapa ilmu atau pengertian sing jembar sehingga iso bener sesuai dengan apa sing dikersake tawakal. Wa tawakkal 'ala Allah. Kali kudu piye kaya pasrah bongkokan apa pasrah sakwise ikhtiar apa pasrah dengan syarat dan lain sebagainya kuwi ana ilmune. Tetapi secara garis besar seorang santri utawa wong sing golek ilmu kuwi kudu duwe jiwa tawakal. Duwe jiwa pasrah ning Allah sakwise ikhtiar. Mula la budda li talibil ilmi minat tawakkali fi talabil ilmi. Dalam hal golek ilmu kuwi kudu ana unsur pasrah ning Allah. Tegese ning ati kudu duwe keyakinan bahwa sing paring ilmu, sing paring kekuatan kuwi ya mung Allah. Dununge manungsa kuwi mung ikhtiar. Arep pinter apa ora sing paling pinter Gusti Allah, terutama urusan kemanfaatan ini. Lah pertama urusan iki sing kudu ditawakali apa li amri rizki, siji perkara rezeki. Seorang pencari ilmu kuwi kudu duwe sifat tawakal ning bab rezeki, tapi mesine iki jenenge tawakal ya ora kok tawakal kita. Tawakal wong umum ya sawise ikhtiar, wis ikhtiar lagi pasrahke ning Allah pun sakersane jenengan Gusti hasil ajeng sepinten jenengan ajeng paring pinten teng kula niku hak jenengan. Menungso ora iso nentokke hasil ora iso. Mula wala yusghilu qalbau bidzalika. Ati iki nek duwe rasa tawakal urusan rezeki ora bakal ketunggul atine dinggo ngasilke rezeki. Ati niki terus tambah tenang. Mau harus ikhtiar, wis usaha, ku hasile pira kuwi sak kersane Gusti. Dadi maksude wong iki aja duwe pikiran, duwe keyakinan iso nentokke hasil. Iku nek aku pula semene tak dosen aku mesti badhe semene. Ora iso. Ya isane mung tak ulake semene tak dol semene. Perkara payune pira kok aku rezekine oleh pira kuwi sing duwe Gusti Allah. Nek ora duwe ngono kuwi wong iki gampang stres. Nek ora stres ya syukur umumnya. Ya nanti lah syukur kau banyak tak pasane aku bisa kaya tenan. Ruya Abu Hanifah rahimahullah an Abdullah bin Hasan Az-Zubaydi al-Mansub ila Zubaydi sahib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man tafaqqaha kafau bawhan min haitsu la yahtasib wa razaqahu min haitsu yahtasib. Sahabat Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah riwayatke saka Abdullah bin Hasan Az-Zubaydi. Sing nek Abu Hanifah itu dudu sahabat, Abu Hanifah kelasé wis tabi'in. Sing sahabat kuwi Abdullah bin Hasan Az-Zubaydi kuwi. Sahib Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai huwa min ashabi Rasulullah. Sapa Syekh iki Abdullah bin Hasan Az-Zubaydi iki tau ngendika. Senajan iki dudu hadis. Iki ngendikane sahabat. Tetapi nek sahabat ngendika kuwi mesti ya wulangane Kanjeng Nabi. Senajan kuwi kalimate metu saka sahabat. Lha ngendika piye man tafaqqaha fi dinillah kafallahu hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wong kok gelem tenan-tenan merdi-merdi ngelmu, ngaji sing tenan.
tafakuh istilahnya. Kalau bahasanya bela-beli kan ditengen pondok. Tafakuh fiddin. Ora mung sekedar belajar, tapi bener-bener tafakuh fiddin. Mana tafakuh fiddin piye? Ngaji sing tenan-tenan melajari agama sing niate dienggo arep dilakoni jenenge tafakuh fiddin. Kadang ono ini niate belajar soal ben iso mulang. Wong nglakoni urung kok mulang. Bahwa aku ngaji ben pinter ben mundak derajate kuwi kudu tafakuh fiddin. Luwe aku sinau tak golek ijazah. Ben kena golek gawean kudu tafakuh fiddin. Wong kok bener-bener tafakuh fiddin. Kafallahu hamma. Gusti Allah mesti arep nyukupi apa sing dadi sejane. Wis disejo apa wae insyaallah keturutan wong ngaji tenanan. Wa razaqo min haitsu la tasib. Kan mesti arep diparingi rezeki sing ora disonyono. Dadi rezeki kan ora mung duit, ora mung bondo, apapun. Mari sekolah loro ya rezeki, anak dadi apik ya rezeki. Lah kuwi dalane mari dalane anak dadi apik, dalane oleh duit. Kuwi kadang ora dinyono-nyono. Terlintas di pikiran pun tidak. Sementara kadang sing dipikir malah orang ngetes kok. Misale nyambut gawe ngene, ya sesuk bakal oleh duit saka kono. Wis nyambut gawe ngene. Malah sing kono ora metu ning kok ana rezeki saka liyane iki jenenge itu lah. Nah, sing perlu digarisbawahi bahwa rezeki sing paring Gusti Allah. Dene dalane saka ngendi wae wis sak kersane Gusti Allah. Artine awake dhewe aja terpancang karo dalan. Nek urusan rezeki iki do terpancang karo sing ngenehi rezeki. Sing dienggo ukurane sing paling aja dalan. Kadang wong iso walah aku nek ra dodol ya ra mangan. Nanti kok sing makan iku iki le dodol ra kena. Utawa kadang wong tergantung karo suatu kurang. Wah, aku nek dadi bone rukae ya rezekiku mati ya. Ya ora iso. Nek pancen rezeki murah saka kono kok dalan liyane kok. Lah kok ngono ki tak amati kendian aku ya ngecake ngono. Pancen Gusti Allah ya bener. Aku mulai mondok anyar. Kuwi ora iso. Dadi cara wong dakwah berjuang ning desa ya ana sing ngewangi terus kepiye dari segi materi, dari segi dukungan ana wae sing. Nah, biyen kaya arep terpanjang terus seseorang. Ono wong rusak ekonomine terus sering bantu. Tapi kuwi terus cepet-cepet tak ilang. Kae iki mung dadi dalan. Senajan ngono kuwi ya ora ngurangi rasa matur nuwunku karo sing tukang bantu. Tapi tetep minta anggo sebagai dalane Gusti Allah nyarep marini tekane aku. Artine aku ora kuwatir kok mau suatu saat wong kuwi mati apa wis ora rene apa wis ora hubungan karo aku. Kok njur aku mandeg rezekine ora. Nek kae wis ora mesti kono liyane. Gusti Allah buat liwat dalan ndi wae. Nyatane ya seprene cik mah. Wis piro 30 tahun. Wis gonta-ganti uang. Mesti sing dienggo dalan Gusti Allah gonta-ganti. Maka aku berkesimpulan nek ngono ora kena terpancang karo dalan iki. Terpancang karo sing paring. Fa inna man syaghala bi amri rizki minal quti wal kiswah qallama yatafarrahu taswili ya taswa inna man syaghala qalba bi rizki minal quti wal kiswah qallama yatafarrahu li tahsil makarimul akhlaq wa ma'ani umur. Wong iki nek ketungkul atine ning urusan rezeki. Urusan rezeki iki apa? Ya kut panganan.
wal kiswah sandangan ya kebutuhan sehari-hari. Ya tafarruhu mongko kolam ya mongko sithik banget dheweke atine saka nggo ngasile perkara-perkara sing mulyane akhlak lan luhur-luhure perkara. Mesti sesuatu sing dhuwur derajate iki angel digawe. Wong kok nek sing dipikir minggur urusan rezeki. Maka rezeki kuwi kudu rada dikesampingkan. Artine ya aja nemen-nemen. Mesti nemen-nemen le ngasilke. Le ngopeni dalane. Yang penting kita harus yakin bahwa rezeki kuwi sing paring Gusti Allah. Artine kita duwe tujuan sing luwih dhuwur daripada rezeki kuwi. Maka embali-embali dawuh kanggo ngaji tenanan. Rezeki iki mesti ngungkuli wong sing ora ngaji senajan cara ikhtiare mungkin kowe kalah. Ikhtiar nggon rezeki. Lagi nek cara tak delok ya menyen ya bener. Aku dhewe tak pikir-pikir mbiyen ya muga-muga dadi wae. Dadi itibar. Aku tunggalku pitu. Wis sing ora sekolah ning aku dhewe. Liyane sarjana kabeh. Bahkan do pegawe lan nang pitu. Tapi alhamdulillah sebenarnya. Cara ekonomi aku ora kalah. Cara derajat aku ora kalah banget. Bahkan sak tunggalku sing wis kaji nang dhewe paribasan. Nah, ora mung pisan. Umrah aku wis tak mobil ya duwe omah ya iso duwe ragati anak ya iso. Artine nek urusan rezeki ternyata ya mung padha karo liyane. Nek didelok soal ijazah, aku ijazah ya mung SMP. Tunggal wis sarjana kabeh bahkan do S2. Do pegawe lan itu. Wi tak anggap fadhole pangeran mergo ya urusan ilmu ini tenanan ya nyedak ro pangeran insyaallah ya dikaceni. Bahkan kadang aku nek ndelok tunggal-tunggal wae kan do bayaran kan justru malah do mumet mikir bayar itu bayar ini sesasi iki cetok iki didelok jare bayar 5 juta nek wong lulus 10 juta kebutuhane iki. Dan aku malah tau mumet wong ora tau bayaran. Aku duwe keyakinan nek aku dibutuh mesti dicukupi karo pengeran. Nek ora dibutuh ya ora di duit ngono ya biasa ngono. Yakin wae nyatane mau aku sponsor. Waton ati kuwi sing apa istilahnya. Bagian yang wasiat aku, ojo kesusu. Apa-apa ki ana proses. Nek tekan mangsane ora. Mesti nek tekan mangsane kelakon-kelakon. Contoh sing gampang, dia tahu pengen mobil. Nek pengen mobil ya ora suwe. Iso aku seperti aku ya matur Gusti Allah Gusti nek panjenengan wis pangkat duwe mobil, mang paring mobil. Nyatane yo tuku mobil. Nek tuku mobil sing pegawe ya iso tuku, sing ora pegawe ya iso. Lah mung padha. Bahkan dia nak iki anu tuku mobil jadi weden-wedeni karo tunggal-tunggal. Wah, mobil iki berat Mas, paling tabungan 10 juta. Padahal ora ditabungan. Nek kuat tuku mobil rawat ya mesti kuat ta. Wong iki nek iso gawe amben longan iki melu wae. Kalau kuwi kudu letak akal karo pengiran. Ning yo tetep kudu ikhtiar. Kadang wong iki ikhtiar kan didelok apa zahire kita nyambutane apa to ora cetok. Aku mbiyen kaji pisanan iki wong desa ngeloke aku. Wah nyambut gawe apa to iso kaji. Ya nyambut gawe ku beda karo kowe ya. Kowe barusan ya nang pasar ya sawah ning kantor.
ora tau weruh nek aku mendina nangis nang ngene pangeran ora tau ngerti. Iku nyambut gawe dhewe-dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Maka wong kok terlalu fokus ning rezeki angel ngasilke hal-hal sing dhuwur, derajat sing dhuwur. Bismillahirrahmanirrahim. Gila. Lupa. Kirata ilal makarim. Oh iya. Kila den ucapaken dak tinggal sira al makarim ing pira-pira perkara sing mulya. Latar han libu ya dia. Latar hal aja budalan sulibu ya dia krana nuprih ing makarim. Wa'ud lan lungguh sira fa enak anta ta'imul kasih. Di apa? Syair sing nuduhke bab tawakal. Iya. Le maknane kudu sing cetha aja lek. Fa innaka anta ta'imu al-kas. Da al-makarim da tinggal makarim boro-boro perkara ya atruk hati tinggal latar hal jobdol sira anta yusul ibu ya krana nuprih ing makarim. La tusafir antal talib wa anta wal makarim fa anta ta'imu al-kas. Anta dzu ta'amin wa kiswatin wa mas'ul li tahsil ya fa ini ya tayassar laka tahsilul makarim. Intine pokoke bahwa secara hakikat apa-apa sing paring Gusti Allah. Nah, sing angel wong ki apa mengubah pola pikir. Lah mengubah pola pikir kuwi nek ora nganggo ilmu ora iso. Contoh ini, aku iki bola-bali nerangke ning jaman. Kowe iki lho nek pengen kaji, niat sing kenceng. Tapi bola-bali jawabane piye? Lah niat kenceng piye Pak nek ora duwe mesti ngono. Jadi ukurane iki duwe dhisik. Dan harusnya ora aku. Diniat sing kenceng duit arep nututi. Tapi yo arep mantep ngono kuwi nek wong ora paham ya tetap angin mengubah pola pikir bahwa gaji ditimbalan Gusti Allah, wong nek ditimbali mesti arep di apa dimampukan gamane. Ngono ora iso mungkin. Mesti lah mantep piye nek nyekel duit. Dal aku dhewe praktekke mben ya ngono kuwi. Dadi niat dhisik duit iki nututi ora kok ndek duit sik akeh. Jenenge pola pikir. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rajul Mansur al-Halaj. Ana wong lanang matur karo Pak Mansur al-Halaj. Ausini faqala ya nafsuka intasila syukrati. Pak Mansur al-Halaj tahu disuwuni wasiat. Akhirnya dhewe wasiat. Nafsuka illam tushilha. Aslih nafsu katese wis kowe iki pokoke nek pengen apik ngapi ana awakmu iki digawe sing apik ilam tusya lamun ora nungkulake ing sira ing nafsu wa tasmu bitolabil maghrib syughul tuka mergo kowe iki nek ora nungkulke awakmu dienggo gawe apik awakmu arep ketungkul atau dikalahke gampang dikalahke dengan sesuatu sing ora apik. Allah fayam bayar kiladin ayyushghila nafsahu bi amal khair la taslu nafsu bihawa. Allah wong kuwi nek iso selalu tuntut wis ta berusaha gawe. Kok nek ora duwe keniatan ngono kuwi kok mesti arep masuk istilah apa cara bahasa nang hadis jenenge madakhil. Sesuatu sing masuk ning ati sehingga akhirnya wong ki lali nglakoni barang apik gampang seret nglakoni barang Allah. Allah ditungkulke disibukkan dengan sesuatu sing apik hatta latas taila nafsu bihawa sehingga ora iso ora kober gambarane wong iki ketungkul karo hawa nafsu. Ya contoh lah, wong nek ade misalnya saiki ngene.
Mong ora digawean ngaji, ora digawean. Ikan mesti arep apa? Ya mesti arep berbuat sing menggok-menggok mesti. Nek ora disibukkan dengan sesuatu sing apik. Iki jare wong ya ora nganggur ora apa-apa. Mesti arep masuk sesuatu sing marake dadi ora apik. Mula wala yatamal aqal am dunya li anal hamma wal huzna la yaruddu musibatan. Lha wong iki ora kena nek cara kitab iki dindikake ora sak susah kembane wong sing duweni akal li amri dunya maring perkara dunya. Mergo dunya sesuatu sing remeh. Bahkan Sayyidina Ali dawuh al dunya jifa. Watu labu labun ngono. Kasar banget iki. Dunia yang dengan peribahasa batang. Ora ana sing memperbutan batang kejaba irek. Sayyidina Ali pancen ngendika kan keras-keras. Nomene pengendikan Sayyidina Ali. Wong kok uteke isine ming apa sing dipangan, kuwi kelase dheweke ra beda kaya sing metu saka wetenge. Artinya apa? Lali bahwa ning dunya iki menungso iki asline dicepaki sesuatu sing lebih mulya luwih dhuwur derajate daripada sekedar pangan. Tapi nek wong awam wong sing ora ono ilmu kan urip mung mangan tok. Iki lho pikir wong iki sing dipikir dina ning pangan. Sing tung-tung tangi turu mesti dipikir piye carane golek pangan. Kok golek pangan ya terus mangan tuku tangi nyambut gawe golek pangan. Ora ngerti-ngerti wis ngerti. Artinya apa? Lupa sesuatu sing lali dari tujuan sing lha wong kok tertungkul karo urusan rezeki tok ngono arep dimulya. Maka sibukkan dengan sesuatu sing mergo wong kok prihatin susah urusan penguripan kuwi ora iso nulak musibah. Walayan fa'ulan ora manfaat. Bal ya dur balik justru malah melarati al-qalbaingati wal aqran ing akal wal badan awal. Wong kok susah urusan rezeki iki justru malah ning arep melarati ning awak ning akal ning ati ning akal ning awak. Wa yakhulu bi amil khair, wong kok susah urusan rezeki mesti arep ngamal apik ya rekoso. Wah tamu le amal lawang iki kon nyusahe ning perkara akhirat. Ning wong kok selalu mikir ke akhirat ya mesti arep luwih manfaat. Maka nek dunya karo akhirat iki kan hal yang berlawanan. Nek cara ilmu tasawuf mungkin nek pengen golek akhirat ya kudu wani mlayu saka dunya. Tapi melayu sekon dunia ini kan mong do wedi. Padahal dunia ini tinggal melayu justru malah arep metuti. Aslinya kan ngono kuwi. Nah, wong iki ilmu paling awal itu adalah nunduki dunia. Lo nek santri ben arep mulih ke pondok wasiat Mbah Kiai mesti bisa nek kowe nek mulih kudu wani mah. Wani melarat bukan berarti kudu melarat. Tetapi nek kowe melarat diwaneni. Aja kok rimi karo melarat kok kalah kan. Maksudnya di mana omah melarat juga ngaji, di mana omah melarat juga ora berjuang. Iki jenenge kalah karo melarat. Oke men nasihatin di mulai wani melarat. Wa ma qala sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi tau dawuh inna minadz-dzunub dzunuban la yukaffiru illa amul ma'isha. Bahkan ana dosa kuwi sing isane ditebus isane ngapura nganggo susahe pengupaji. Kadang ana wong ki rezekine seret uripe angel mergo ana dosa sing harus ditebus nganggo. Dan dosa kan ono tebusane. Bahkan ana dosa sing iso di ngapura kudu tekan Arafah kono ya ana. Ana dosa kudu ning ngapura kudu nganggo sedekah. Sapa ning ngapura kudu nganggo
rekasane golek rezeki yo. Bismillahirrahmanirrahim. Fal muradu minhu qadru hammin la yakhillu bi amil khair wa la yashulu al qalba syughlan yakhillu bi hudul qalbi salafin al qadru min al hammi wal qasdun amal akhirah. Di keterangane bahwa wong kuwi pokoke manteng ning Gusti Allah, ora ning kalah. Ora ning kalah. Susah karo urusan rezeki kuwi ora manfaati apa-apa. Ya ora kok terus marahi sugih kok. Itu malah rusake ibadah, rusake apa tapi wong nek iso santai karo urusan rezeki. Ya malah kepenak jeneng ning ati ku ora kerusuh banget. Bahkan aku duwe korek men guru nang kerja. Ya Pak Mahir. Omahe gempol ini pas waktu di bilang. Kuwi kok iso ning ngecake seprenau. Urusan duit iki dheweke jan ora tau. Maksudnya ini, jadi dheweke anake papat, ayo semanti barang itu. Bukan biyen urusan duit iki dheweke mbok oleh pira, ya nyambut gawe dhewe biyen sok golek wedi barang. Oleh pira cemplungke kaleng apa roti. Wis. Oleh desa wong dhewe cemplunge ngono kuwi. Engko butuh apa wae ya njukuk kono kuwi. Dheweke ora tau ngerti duwe dit pira iki ora tau ngerti. Kok iso ning ngecek? Ya sedeng iki. Ya kuwi ngaku karo aku rong suwe. Kuwi kok istimewa nek kuwi aku jan. Wah di dhuwit ora diitung ya jan elok tenan. Ngantek dhewe arep nyangoni anak ya jukuke kono kuwi nang pondok anake nang pondok kabeh. Arep gawe omah ya jukuke kono kuwi. Bahkan atuh mobil juga kono kuwi. Ya pancen luar biasa. Kita ning pondok elek khidmah tenan. Tidak ijen santai banget ora tau piye ora tau mikir besok mangan apa besok nyawani anake sono duit polong ora tau mikir. Oleh ya cemplung ngono kuwi butuh apa ya cukup ngono kuwi. Ya lho. Jadi nek takon sampeyan sak duit piro ora ngerti. Ora tau diitung duit. Ini wong ini tawakal, rumangsa Gusti Allah, urip ira